لله نحمده ونستغفره ونستعين به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدى هدى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وفي قال الله تعالى وهو أصدق القائلين أبايا استجاب فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير من أبرار وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون فالذين هاجروا من قطعي وانعكه كان قطو هجره الذين Sapa iku sahabat muhajirin. Falladzina hajaru mongkau tai wong akeh kang padha hijrah sapa ya si ladina. Iki ayat temurun ning gone sahabat muhajirin. Wa ukhriju lan ditokno sapa akeh min jarim sae kira-kira mayong akeh rupane omahe Mekah ditokno sangka Mekah kepersa hijrah dhateng Al Madinatil Munawwarah sebab apa sebab ana putusan ya putusan Darun Nadwa Darun Najwa iku desa rembukan. Nalika Abdul Muthalib dadi sesepuhe wong Mekah, iku jasane akeh iku bae kadina. Abu Abdullah Abdul Muthalib. Abdul Muthalib jasane akeh. Tenan saking jasane gawe gedung sing diarani Darun Najwa. Mergo mulai Abdul Muthalib iku pemerintahan Mekah digawe pemerintahan kekeluargaan gak ana raja gak ana ratu
wis dirembuk bareng bareng. Lah panggonan rembukane iku ning gone bis gedong sing jenenge Jarum Najwa. Aku iso menangi. Di Brono lagi tahun 1995. Nggih. Dadi dunya iki kapan ana robah, iku Mekah ya robah. Nggih, iku dadi dunya 1995 ana orde baru sampe nek eling lah, ya. Eling. Iku di Brono 1995. Aku sebenarnya terus 1995 iso ana jenenge Jarum Najwa. Jarum Najwa iku saiki wong gak ngerti nek iku dhewe Jarum Najwa saiki dienggo imame biyen zaman kula wong iman sing mazhab Hanafi. Niku imame ning Jarum Najwa. Nek mazhab Syafi'i imame ning gone ngurine makam Ibrahim. Biyen ku imame papat. Masjid Mekah iku imamane papat. Mazhab Syafi'i ning makam Ibrahim. Mazhab Hanafi ning nggone Jarum Najwa. Mazhab Maliki ngadep napa? Ngalor. Mazhab Hambali ngadep napa? Ngetan. Ngadep napa mu? Ngadep ngetan. Jadi papat. Papat. Iku sampeyan iku wis kena jinggo jinggo ramalan iki. Mazhab papat. Mazhab sekawan biyen. Sanyan masjid gede-gede itu biyen imamane papat. Dimasko ya papat. Masjidil Aqsa ya papat. Lain suwe-suwe karena sicok, saya karena sicok. Lah aku bisa menangi imamane papat itu kaji. Lain imamane karena sicok. Kita ganti. Nek zuhur ning kene, ning asar ning kene, dipiadili mazhab papat. Biyen nalika taun cetep. Lan iki Jarum Najwa iku bangunane sapa? Abdul Muththalib. Dadi nek ana apa-apa dirembuk ning Jarum Najwa. Akhire ana apa-apa gedhe, munggo wong kures. Rupane gerakane Muhammad. Iki kudu dirunding. Dirunding ning Jarum Najwa putusane Muhammad karo gembong-gembong dipateni. Nah, mana ono ayat falladzina hajaru wa ukhriju. Ditakno. Lah ora arep dipateni gak metu piye? Kanjeng Nabi diputus ya harus dipateni. Hijro. Dadi hijro iki kanjeng Nabi kok ora hijro. Apa-apa mergo diputus arep dipateni. Dikepung dening kafir Quraisy. Sing ngepung ta nom-nom. Mulanya uang gak manis diberuntah uang enam dari pemimpinku kiamat. Bareng dikepong karo uang enam, upin terikasi Nabi, Sayyidina Ali konturu, ning sareane kajeng, Nabi dikemuli-kemuli kajeng, Nabi kajeng Nabi metu. Ya? Yeah? Metu wong ora iso nututi wong mergo iso turu kok apa? Turu-turu sing turu Sayyidina. Sampai kelinan. Banyak di kelinan-kelinan no. Lho ngaten. Jadi ana kupu kelinan politik ku ya ana nggih to nggih lho. Jadi kelinan ya. Mana dadi kan Nabi ku pinter kaya ngono iku. Dadi ora kaya pikiran sicak tok nggih. Pikiran iki iso ngono, iso apa? Ini kunci wong ora nututi kok kabeh nggone Sayyidina napa Ali baru mazane kanjeng Nabi karo wis awan kok gak tangi-tangi di grup ya ben buka dadi ora Nabi nang Ali kanjeng Nabi wis dhelek ana ing gua napa Sul Pahami pun ini. Lagi, jenisnya uwa ukhri juh ditundung. Jadi orang-orang sohabat yang juh meluntus, nah yang mereka ditundung. Mereka harus dipenuh apa pejai. Lah, sing jinggu jalan rundingan pejai yang ini Jarum Najwa. Ya, mana? Uang mangan sambel, itu kadang orang melok mangan sambel. Jadi ngambil. Uang gawe apa-apa rundingan, tiba-tiba malah
Abdul Muthalib nggawe gedhong supaya gedhonge kanggo maslahah. Maslahahe ninggone anak putu malah ora dadi maslahah anak putu malah timbung rundingan matane anak putune rupane napa muhadha. Dadi ngono iki ya ana lakon nggih. Wani kudu sing ngerteni, kowe nggih apa-apa. Kadang-kadang dadekan iki satu rame. Kanjiran dilindungi dari Allah perusut metuning Madinah. Balik ayatnya. Falladina hajaru wa ukhriju min diarihim. Walau rana sohabat hijrah kejabat beli. Jadi anu kanjeng Nabi. Liani Sayyidina Umar. Sayyidina Umar orang beli. Gila Umar. Hijrah. Wong pokoke ape nangkep aku mati sik aku. Aku nggo pedang, iku dadi ora ana wong hijrah sing nggawa pedang, anggur wong dikandani sapa sing arep nangkep iku mung Sayyidina Umar tok. Sayyidina Umar wale sampe dawuh kanjeng Nabi, "Lau salaka Umar bin al-Khattab wadian au tariqan illa wasalaka syaitan tariqan akhar." Kalahmun Umar iku mlebu ning dinggon ning dalan ning jurang ana kepethuk setan, mlayu setane. Mergo lange wedi. Lah, mergo duwe kasiat di jurang iku terus pecah di menapa go? Gawa sapa sing arep ngrintangi aku mati atau dekne napa mati. Gak ana sing wani sampe jurang iku. Muk Umar tok kabeh di jurang napa ndelik, nggih. Termasuk Kanjeng Nabi ae ndelik. Duri ego sampai apa jenisnya Sayyidina Ali kan turun apa kerina waladzina hajaru maka utawa ngakaikan hijrah sapa ladina min Makkah ilal Madinah wa ukhriju lan ditakno min diarin saking piro-piro omai wong akeh wa uhu lan dilarakan bisa bili ing dalam dalan insun dini agomo insun waqa talu lan perangan sopong akeh merang al-kufar wa kutilu lan dipateni. Jadi ana sing ditokno dilarano perang dipateni kaya musyrik. Musyrik iku sugih. Ora ana sugih kaya musyrik. Gak tahu nganggo sandangan apa amoh. Dididik jadi keluarga mewah. Hijrah jadi wong pekir. Mati lho, mati wae kok kemule ora iso cukup. Ngules. Sikulene ules sing iso cukup gak ana. Iku dadi wong wis pekir lho tekan golek ules wae kok gak oleh. Iki musyrik. Sampai uang pada ngutang-ngutang musyid, ya musyid. Inna kara jilunzat lulusan uang, kebian mulana. Mulai cilik gede, kaya ngono suge. Saiki mati ulus baik orang iso tok, bingung ulus itu suge. Gula-gulanya gak oleh. Akhirnya ulusnya, bingung ulus isirai. Sampai tok ngisarin apa? Jengkol. Jadi tangan kikirnya apa ketinggal. Seolah-olah. Ulesnya, singgulnya bagian kikir, dikulainya suket karo kandungi. Nanti. Ini musyid. Wanya ini gini. Waka talu wakuti. Lan dipateni wong akeh. La ukafiran rumyitib. Pasti lo. Jika ilan taukit. Jika non taukit la ukafiranna yakti temen bakal ngelebur insun anhum sayiatihim maknane ngelebur asturwa nutupi insun ing sayiat bin maghfira wala ubkhilan lahum yakti bakal ngelebur insun wakai jenatin tak lebur ni piro-poro suargo tajri mili ni takhtia sesor sari suargo opal azhar kali sawaban krono jadi ganjaran masdarun min maknan masdar ul thawaban
min makna lau kafirana. Saking makna lau kafirana, sifatnya masdar mu'akidin, kang naukidi lahu maring lau kafirana. Ini nih, masdar mu'akid linafsi. Min indillahi saking ngersaning Allah. Lau kafirana anhum. Laukaffirannahum sayyiatihim walaudkhilannahum jannatin tajri min tahtihal annar thawaban min indillah. Ini iltifat. Maksudnya min indi. Sini ku ingal min indillah iltifatun utayang alaih anit takallum hai ilal ghaibah. Wallahu ta'allah indahu ikwal nisaning Allah. Khusnul sab utai bagus ganjar al jaza ya iku puas. Iki dudono sing dadi pokok umat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya iku sahabat muhajirin. Jadi pirang-pirang sahabat muhajirin iku ditutur sausen muhajirin ansar. Tapi kene sing disebut muhajirin tok. Iku dudono jadi napa pokok. Paham ibun ya? Pokok keapian sausai kanjeng Nabi yaitu sahabat muhajirin. Iki sing jadi panutan. Apa sebabnya kok dienggo pokok manusia niku iso mlebu swarga iku mergo ana rentengane. Ana gandengan apa renteng? Dan dengan renteng iku kowe supaya duwe sifat mahabbah. Sampai ning hadis dawuh kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Sampai ana hadis yukhsyarul mar'u ma'aman ahabba. Wangku digiring sertane wong sing didemen. Iki dudono kowe kok iso digiring karo wong apik mergo demen wong sing becik. Mulane nggone pokok Al-Qur'an surat Fatihah. Iku Allah oleh ngendika ora kok ihdinas siratal mustaqim ta. Tapi diterusno siratal ladzina an'amta. Kula sampean tujaken Gusti as-siratal mustaqim ing dalan kang jejeg. Iki diterusno siratal ladzina an'amta. Mergine tiyang kathah ingkang panjenengan paring nikmat. Sapa an'amta alaihim? Minal anbiya wal syuhada was salihin. Suhada itu siapa? Suhada yang pokok, suhada al-amuhajirin. Kau mus'id. Ya? Sayyidina Abu Hamzah. Mulanya Sayyidina Hamzah disebut Sayyidu Suhada Hamzah Ibn Abdul Muttalib. Kusini suhada itu Hamzah bin Abdul Muttalib. Ini sehingga di pokok. Jadi mahabbah yukhsyarul mar'u ma'an an ahabba. Manusia iku kudu duwe demen. Demen, ya. Demen ning sapa? Demen ning sak pertama Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitu annahu ainul wujud wa haqiqatul mawjud. Kowe ngerti wujud apa wae iki kabeh krana Gusti Kanjeng Nabi. Kulanya Nabi Allah Adam alaihis salam naliko arep kumpuli Sayyidah Hawa gak diparengaken kejaba maca selawat. Naliko Nabi Adam wis donga sujud mili wae Nabi Adam krisik mulai sini Nabi Allah napa? Adam maca padha Allah Rabbana zalamna anfusana
wa illam tarfur lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Lu kaya mengkono adzan sujud mili ijah ulung dihentikani jening Allah apa-apa. Ulung gimana? Mereka uang dapat dibengkali jening Allah wala yukallimuhum yaumal kiamah. Orang dihentikani jening Allah besok dino kiamah. Mana tafsir kapan ono Allah kok ngendikawan kafir iku kafir tafsir ditafsiri dirisanil malaikah. Yeah? Kira dukulu abwaba jahannama khalidina fiha. Ay qalat lahul malaikah udukulu abwaba jahannam. Lain orang yang ke mu'min nebus warga iku dihentikani Allah. Iki Nabiullah Adam sujud pirang-pirang tahun oleh sujud sampai malaikat Jibril ingin matur datang Allah inna Adam qad sajada sujudan la yasjudu ahadun mithla sujudihi. Adam niku sujud Gusti mudranteng yang sujud kaya Adam iku orangan apa-apa. Nabi Adam eling dateng Kanjeng Nabi. Aku biyen kumpul karo Hawa maca selawat. Aku mlebu swarga mergo ndelok ing atase satane aras. Ana tulisan Muhammadur Rasulullah. Wani Adam terus maca selawat. Allahumma shalli ala habibika Muhammad. Wazalim, ya Rabbi, kekasih penyihan paling selamat salam, Gusti. Kakek dingin dari Allah, ya Adam, irfa' rasaka. Res, angkat sirahmu. Dia angkat. Kujawi jening Allah, min ayin anta ta'arifu annaha, anna anni akh. Ja'a apa? Anni akhaz. Muhammadan habibatan apa inni akhadtu Muhammadan habibi wa halili. Kita ngerti aku itu duwe kekasih Muhammad iku dadi kekasihku. Matur Nabi Adam, ya Rabbi, lama kuntu fil jannah kula biyen nalika teng swarga rafa'tu ra'si fara'aitu qa'imal arsy maktubun fiha Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fa'alimtu annaka maqaranta ismahu bismika illa annaka ittakhadtahu khabiba. Niyani-niyani bukian alikotetek suswarko kok wonten soko-soko disrat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Asmane pengen kembangkan kala asma panjenengan. Nah, niki Nabiullah Adam alaihi salam. Mulane wonten ing mriki ana engkene manusa iku supaya demen, demen ing ngatasé utusané Allah Muhammad. Nggih? Sa'usé Muhammad para sahabat napa an Ansar, mungkin yang gini disebut-sebut. Sebut dewean, ada yang disebut rentengane. Ya? Yeah? Mm-hmm. Ini sahabat Ansar. Sahabat apa muha? Wajirin. Wajirin itu yang utama, yang mati apa syahid. Kaya Sayyidina apa Ham? Sayyidina apa? Hamzah, yang disebut Sayyidus Syuhada, Mus'id, Suhaib, dan lian-lian. Mane ila siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim mergini tiyang kata ingkang panjenengan paring nikmat minal anbiya wasyuhada wassalihin. Niki jadi mahabbatu as-salihin iku hukume napa wajib sulaya ulama ana sing ahlus sunnah wal jamaah mahabbah
Tiga tawasul kaya tawasule Kanjeng Nabi menyang Gusti Kanjeng Nabi. Niki jenenge wasilah wabtahu ilaihil wasilah. Lah saiki kowe nek mau wasilah saiki mahabbah. Mergo mahabbah iku ainul amal. Kahanane apa? Amal amal iku ana amal zahir yaiku bil a'dha'i dhahirah. Ana bil udwil batin yaiku jenenge al qalbu ati. Mergo amal iku ana amal bil jawareh ana amal apa qol di setengah saya amal qalbi niat setengah saya amal qalbi mahabbah. Mergo mahabbah iku klebu lah mahabbah iku cara mazhab kita ahli sunnah jamaah klebu kono apa wasi wasilah. Nah, jadi sing gak wasilah ya tetep ngakoni napa mahabbah. Mulane zaman sak mangke kowe mau wasilah tapi mahabbah iku setengah saking perkara sing mujma aleh baina ulama il Islam sunniyin wa ghairana apa sunniyin di ahli sunnah deka. Falladzina hajaru mengkautang akeh kang padha hijrah min Makkah ilal Madinah wa ukhriju lan ditudung min jarihim wa uzu lan dilarakan sopong akeh wa qatalu lan perangan wa kutilu wa udkhilan nahum lau kafiran anhum sayiatihim yakin lebun sun anhum sayiatihim sayiatihim wala udkhilan nahum lan iktibakan lebun sun ake jannatin ing pira-pira swarga tajri mili min tahtiya sengsor sesuwa kualanar sawaban kelawan dadi ganjaran min indillah wallahu ta'ala indahu iku ana ing saling Allah khusmul sawab utawi bagusen apa ganjaran wallahu indahu khusnul sawab wa nazala lan temurun lama qal muslimun ada Allah utai insyaallah di mana iku ing dalam barang kang inalisun minal khair wonge kafir iku kok enak-enak ngono kono iso numpak motor iku penake ra ka ruan nek wonge Islam iku babak tulung kasar luau gitu dan iku ngontel wa ma ila zalik lu rokokan tekan rokokan lho kok ambune kok iso ra enak lawan nang utai kita fil judi iku ing dalem apa saya Unu pas pejawai kok kemeringet ambune napa peng peng mergo meruntos wa nazala lan temurun lama qala al muslimun wale Quran iki jenenge napa Quran niku mukjizat zaman Kanjeng Nabi nalikane wis menang iku ora ana wong Islam sing pengu. Nek wong pengu wong kafir. Mulane ana dongeng Zakaria Al-Ansari. Iku ora tau gak enak. Zakaria Al-Ansari niku ulama. Gak tau titian sing sijan sing elek. Nek nite khimar yang golek khimar sing apik. Nek ngagum ali-ali ora kerso nganggo ali-ali akeh. Akeh megelang. Yeah. Sumrut wae ora napa kersa. Iku Zakaria Al-Ansari masyhur. Masyhur ing dalem oleh moh metu grumbek. Nganggo kambi karo saiki nek astrikan ya moh. Iki mazhabe Zakaria Al-Ansari. Apa mana kopi awis rasa amoh isma nganggo. Dadi anyar ape. Saben metu mesti napa? Anyar. Gak tahu kenapa ya Allah. Paham ya? Ini Zakaria Al-Ansari. Ini merasa ayat nurunnya nek wong Islam. Iku gini kok. Lu harus sing kedingklangan wong Islam. Ontel wong Islam. Lu tekan enam kuanan lu kok wong Islam. Enam kuanan.
Nggih. Nyopros lho mangan go jagung anune apa sine brungose kena sithik-sithik. Iki ayang rono iku mergo iku ya iki ayate kon sabar lho iku juga nomane kapan saiki ana ngene iku anyen ayate wis ngono. Ning ana sing mazhab saiku ayat iku mulane ditulis mongkon nalika sause Kanjeng Nabi menang Fathu Makkah kebudaya Makkah iku selawase wong Islam kepenak. Mulai tahun kebudaya Makkah niku tahun antarane tahun 635 nggih. Zaman itu tahun saya ini 635, saya ini 1990 ini lagi 3, meh apa? Sekawan, zaman itu iku mulai kaji nanti kepenak, naik ayatnya yang diwata terus mereka bakal tahun 1995, anggurana ontel, ya apa wong ya itu si ayat saya ini, mulai di sejarah om itu iku nalikaniku kaji nanti, nalikop ayat temurun niki temurun nalika wong Islam niku ora kepenak. Ning zaman Zakaria Al-Ansari radhiyallahu taala anhu wa rahimahu. Iki gak tau. Khimar ape? Eko ape? Iko ape? Iki mergo ayat iki padha sing ditafsir hadis ad-dunya sijnul mu'min jannatul kafir. Dunia iku swargane wong kafir. Buine wong napa? Wong mukmin. Sejrone mukmin, sejrone wong mukmin iku dibui ning dunya. Lah wong kafir ning bui ning dunya iki dipun napa? Dikai kaya swarga. Lah Zakaria Ansari iku kepenak. Dahar kepenak. Sandangan apik, titiane napa? Apik. Ana wong Yahudi tukang meres lengo. Ambune pengok nyompros tau ngerungakan pengendikane Zakaria Ansari wong mukmin iku ning dunya padha karo dibui wong kafir ning dunya padha karo ning swarga nggih bareng Zakaria Ansari nitih khimar wapi khimare nganggo ali-ali matane jumrut kelilap nggih sandangane api akhire pas ning gone napa cangkeme khimar iku disekel karo wong Yahudi fa wala ya hadrat asy-syekh inna nabiyyaka kadzdzab hadrat asy-syekh sampeyan iki kiai guru nabi sampeyan goro-goro iku gara Zakaria sing kakok. Kowe kok iso ngarani Kanjeng Nabi goro? Nek pundi? Wong Kanjeng Nabi ngendika, dunya iku swargane tiyang mukmin. Wong kafir. Buine tiyang napa? Mukmin. Yo sampeyan iku tiyang mukmin kok enake koyo ngene. Kowe iki tiyang kafir kok ambune pengok kadine. Mun pengok penggalan apa berat. Sampeyan kok enake kaya ngono. Dawuh Zakaria tadi ya, ngene iki aku simbui. Simbui, dadi aku enak wae enake padha karo simbui atiku. Dibanding karo swargaku. Dadi wong mlebu swarga iku enak kaya apa ning dunya, iku dibanding karo swarga padha karo mbui. Kowe mlaten sepira ning gone dunya iki dibanding karo ning neraka padha karo swarga. Jangan marah. Saya ngotong bosan goro Nabi sampean iku. Kula mlebu Islam lho. Akhirnya napa mlebu napa? Islam. Jadi iki ayat nerangaken ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalika kawitan iku melarat. Tapi akhirnya napa kepenak. Tapi sepadan kepenak kepengin marat nek melarat yang ngelakoni nopongi dadah wani ini ayatnya
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس النهاد لا يغرنك أصب شيرا أو تقلب الذين كفروا bolak-balik wong akeh kang padha kafir. Tasarrufum bolak-balik wong kafir til dina. Ngorono, ngetan, ngulon, iku wong kafir. Enake saiki bareng kok kapal udara, samane delok ning kapal udara la ilaha illallah. Iku wong Islam siti. Sing akeh numpak kapal udara iku wong apa? Kowe kapan nuwa kapal udara iku ana wong Islam karek 5. Sing 85 ora wong Islam. Iki dadi ayat iki ayat zaman modern. Karo zaman biyen. Wane dijene diwaca. Ya? Nah, ana wong Islam ngetan ulang, ini kaya naik piknik butuh pani panitia batris rombongan sepunai raka rupan itu jika iblis kalokas yang paling elek iya ayat 3 Allah subhanahu wa ta'ala iku ae panitia nek wa pati kan la yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad ya nek wis serah bolak balik e wong numpak kapal apa udara mongko enake ra karuan ya Allah ya Rabbi au dinane poso-poso numpak kapal udara nggo Quran aku ada maca Quran oleh sak jus. Ora rung jus iki. Nang ruang mergo kancane kabeh kok santri ana telu. Kaito. Kaito maca telu jadi aku nggawa Quran mergo disuguhi terus kok macam-macam jadi aku nggawa Quran apa dine pramugari ne uga kenarani aku meneh wis ane. La ya Quran kata qallubu. Jadi ayat ini bener sadaqallahu wa'ada wa nazara 'abda iku biyen nek ana iki nggih sadaqallahu al-'azim bener la ya gurunna kakek suku bujuk ning kono kowe tak kandhani ya wis tah kumpul karo wong Banuan wong Blitung wong napa tulung kasap-kasap iki ora dadi apa iki iki nyata iki la yaghurrannaka aso kebujo aso bujo ing sira Muhammad taqallubul ladzina kafaru apa mbolak-balik wong kakek kang padha kafir ladzina tasarrufuhum mulah malai mulah malai gonta ganti mergo wong iku sing kepenane gonta ganti anjur dina numpak bis terus iya wae enak ganti yeah? Ganti motor Marsi, esok motor Eko, Eko iki, Eko iki. Lebong buitong wong tulung bis lay arang-arang. Nenak nono napa rom? Rombongan. La ya hurannaka aso kebujo ing bujo ing sira. Takon lubul lagi neka faru apa mbulak bali ungake kang podo kafir sopo lagi. Niki derek. Kok nek wis tok al-masih dajjal al-masih ku maknane wis ngambah sekadare dipimpin dening apa dajjal iki gedhe-gedhene taqallubul ladzina kafaru fil bilad rene kon sabar iki bitijarati kawan dagangan wal kasbi lan nyambut gawe kowe iku kapan numpak bis dicem kalong kono kapan numpak kapal udara oleh untung yeh? Iya nyambut gawe isi temok ngolak ngalek nopo bumi bumi diolak kadang udara medun-medun
Huwa utawi takallubul ladzina kafaru mata'un. Iku sesuka-suka qalilun kang sithik. Musite iku ya tak kandhani. Musite iku artine mesti delok mergo bakal mati. Mongko ne mati iku ora kok leren. Ijeh bakal urip neh sang kelawas lah wasi. Ya tamat tauna kae sesuka sapa akeh di kelawan mata yasiron inggal mongso sedilok fit dunya wa yafna lan rusak iya si apa jine iya si mata suma makwahum mongko kari-kari utawi nggon baline wong akeh jahannam iku neraka jahannam wa bi'sal mihad lan sa'ele-ele amne al-firas hiya iya si jahannam iki sama nangen-nangen. Iki ayat nuduh kening awalan apa akhir. Kowe ape mopi tambah marate ra karuan kowe. Wis ning dunya ora kepenak, ning akhirat ora kepenak. Mulane sabar apa meneh sing wis tuwa. Iye mati ne, wis tuwa ape apa ne? Wis tak pian-pian. Lakinnal ladzina taqaw Rabbahum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Lakinil ladzina taqaw. Tetapi no akeh kang podo takwa ladzina. Wedi-wedi Rabbahum ing pengirane ladzina. Maknane kuwi dadi wong Islam, dadi wong sing takwa, wong sing patuh, wong sing tunduk perintahe Gusti Allah. Lahum iku kebiye ladzina jannatun utai swarga tajri mili min tahtiha sing sorsore swarga apa Allah naru kali. Iki dudono enak-enak omah iku nek pating seleweh banyune. Ya ta nggih? Wah, ngisore ana kaline. Apa meneh kali iku ditutup kaya zaman Nabiullah Sulaiman. Istanane Nabi Sulaiman isor dikai kali, kali dikai iwak emas. Di sawang kandangan ini apa sep-sep. Ya, enak-enak. Jadi, saja ening omah, ngisor yono kali ini. Mulanya, rojo bilkes, bareng arah melabu wedi. Wedi nek apa? Diengko nang apa? Nyablang apa kali? Gak ngerti iku nek pancen dure kaca. Iki iku enake urip. Wae dikai swarga, swarga istana. Istana kiwa tengene rendang, maknane adem mergo akeh ing atase wit-wit tani. Lakini ladzina taqaw. Tetapi no akeh kang podo takwa sapa ladzina. Wis takwa rabbahum ing pengirene ladzina. Lahum iku kudu ladzina jannatun utawi pira-pira swarga. Jadi ora swarga sitok tok tajri kang mili. Lah kuwi kapan roh pirang-pirang swarga kudu duwe tungganan. Iku ora mau sitok tok. Swarga niku paling sithik wong siji dibagai paling sithik-sithik swarga padha karo donya saiki sine dobel kaping 10 iku sing cilik pokoke sing omah payon niku nggih sing ora duwe-duwe swarga iku ya iku padha karo donya saiki sine dobel pengintan sedoso omah api-api kabe busuk karek milih wong wis tak isine tetapi ewa semundo lho maten bojo sing dadekno enak iku sing saka ngalam dunya. Lakinil ladzina taqaw tetapine wong sing padha takwa sapa ladzina. Lakinil ladzina taqaw rabbahum lahum iku kebiye ladzina jannatun utai pira-pira swarga tajri min tahtiha al-anhar taqwa rabbahum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar
Anar iki nikmate ora usah dagang kowe. Khalidina halilajeng kabeh muqaddarina lho dipesekno langgene gak ngira iso metu. Ya izal swarga walahum lan ora ana uta akeh wa aba nuzula khalidina fiha nuzulan apane nuzulan pira-pira manggone atau nuzulan pira-pira panggonane nuzul iku apa ae sik panggonan sik sukuan sik eko sik iki iku cara Arab nuzul. Nuzulan apane pondokan lan suguhan huwa utai nuzul mayu adu lebaif wanusi balan dirasak nuzulan alal hal min jannat wal amil utai kang amal nafiyaiku ma'ana zarf min indillah saing ngersani Allah wa ma'indallah utai barang indallahi kang ono ing sanding Allah wa ma indallah utai barang indallah kan ono ing sanding Allah khairun dinasab khairun lil abrar iku bagus maring wong sing bagus-bagus min mata'id dunya timbang sesuka-sukane napa dunya ora usah mesti kowe di aturan itu sama seperti pokoknya kapan uang kok apik lakoni iku ditawisi apa suar berbening Allah ning dunia ini ojo usah khawatir dari Allah wa mayyattaqillah yaj'allahu makhrajan wa yarzukuhu min khaythu la yahtasib wong sing mesti ing Gusti Allah digawe dening Allah apa wae kesulitan Gusti Allah paring dalan ing atase bisa ucul iki maknane yaj'allahu makhrajan mergo ning kono nggambaraken diri wong mukmin iku dadi dibuwi ora usah kuatir ning donya tumrap wong mukmin iku nek ketenan imanmu, tenan oleh ibadahmu, tenan oleh tawakalmu yang Allah apa wae kesulitan dalah yaj'allahu makhrajan. Dajen Allah lahu maring wong makhrajan inggon usul. Iso metu saka napa kesulitan. Digambarakan dening Allah coba nalika perang Ahzab. Nalika perang Khandaq Kanjeng Nabi nalika hijrah datang Al-Madinatil Munawwarah. Iku ning Madinah penduduke wong Islam karo wong Yahudi. Wiwitan ekonomi kabeh iku ning tangane napa wong Yahudi. Padahal dadi wong Islam iku wis mau cukup kerja sithik-sithik, mung digawe kapan wong takwa ra ana. Ana iku ra ana dalan. Jadi akhirnya tambah mending apa benginge. Tambah benginge. Tapi mangane ana terus, yo mangan terus. Yo ndelalahi Allah lho ngono. Tapi bab ekonomi moro entek akhirnya diatur karo wong Yahudi wong Islam iku ora dikei pangan. Nggih? Lah kan dinasi ngrembug wong kafir sak negara Arab ora mekato. Dikon nyerang kok ning hari ha jam saiki kok detik. Wong nyerang serentak ora usah nggawa pangan. Yes? Apa gawe nggawe pangan? Aku sugih. Medina iku pangan wis ning tanganku. Wong Islam iku mangan wis mau cukup apa? Jatahku senajan kuasa lho mana wong kuasa kok gak duwe duit iku yo repot ya iki lekasi Nabi dicoba yang ngono pas tenan ning hari ha jenenge waqatil khandaq peristiwa paris-paris waqatil apa
zat mulane wong haji nek wayahe ning Madinah kon ziarah ning al-masajid iku gambaraken ing atase tadruke para sahabat muhajirin ansor nalika diserang ana ing perang napa Ahzab. Diserang wong Islam telung dina telung bengi kena jarani gak mangan. Tangan gak duwe, kabeh tangane wong ya. Sing duwe tangan mau sahabat Jabir sok, mau duwe antarane 7.5 kilo, wong telung sok. Hah? Telung sok. Sahabat Jabir diolah telung sok iku kaji Nabi dipisi, kaji Nabi. Inna ummal awlad, inna rakyat al-bad. Sunat laka, fahaman yakfi asratan far ya Rasulullah. Dibisi kaji Nabi. Dibunyi lari-lari ngeliwat. Sekat mong tiang sindan set. Dosa, sampai mengajak yang dosa. Dia tak kaji Nabi gembor. Ya ahlal khandaq. Ya ahlal madinah alumu inna Jabir sana'a lakum ta'amak. Hei, wong sama Cina ayo ngumpul. Jabir gawin apa? Pangan. Kutuk-kutuk. Hewan-hewan. Paling tekan yang Jabir yang mesak mureng-mureng. Aku sepulah terus. Bila dia juga. Sangat kan kau aku. Sehingga sahabat aku sekondos. Tapi si itu ya. Nanti-nanti. Lalu kaji Nabi sebarno panganan aku sing bagi dibagi warak kape. Baru warak kape, ono wong Yahudi melebu Islam. Al-Asya'i. Bergok, lalu usia dikai panan, usia iso mangannya ini. Kaji melebu Islam. Baru melebu Islam, jawa kaji Nabi aslam daya jai. Saiki wa akhfi Islam. Ya tu, anda kanda no Islam, kanda ni wong Yahudi ya. Muhammad ni sanggup nak imangan wong pirang-pirang. Abang ni kanda mau start, agak ngerti kena si start kan, gak oleh apa, gak di apa-apa. Iku politiknya wong apa wong ya? Kau di kanda ni kok. Kok nak wes wong Singapura ini podo Melayu kape, kok kau tak cepat si kape? Jadi wong Yahudi gak wani ngirim pangan wong Singapura. Wong Singapura malah kaliren, mergo ora dikirim pangan. Aiku mulai kaji Nabi hati tulung. Lagi akhirnya ni sepiring pangan. Lagi menangi kaji Nabi terbikin lagi. Saya jeneng kene mati kali. Kali yang ngepung. Sire sanggupi orang sanggup apa-apa. Lah sire ini gua sike-sike. Sige. Lah polisi ke kaji Nabi sing bani kuraidah. Sebagian kandani orang sanggup kandani pengilin. Jadi orang mati tenang. Jadi sikirnya mesti disikmati di Bani Quraizah. Anak yang ngirin kita-kita. Pada orang Yahudi tak balik, cepet-cepet. Wajarnya usia ngepeng bayu. Jadi anak sebabnya, usia kau terus tamakal tanpa pikir. Pikiran kaya, wali watar multazamun di takut dumul, khabar. Jadi kaji Nabi, ya anak pikirannya. Orang kau terus gelugung sem. Perang lo kaji Nabi pinter ini kita ngeriki arul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Muhammadun sayyidul kaunaini wa thaqalai ni wal fariqaini min urdin wa min hajami nabiyun al amirun nahi fala ahadu abarrafi dalila min huwa la nabi barang wong sing padha mayu padha apa mayu kabeh. Mayu, lamane akhire wong sak negara Arab gak ana wani karo Kanjeng Nabi. Wong Yahudi sebagian selamat di Barnosi. Nang sing remau dadi tetan. Lah, ya durane, ya. Iki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane bareng wis mayu kabeh sing ngepung. Dadi ora kok yuk mulane sampe diprengeti. نصر عبده وعز جنده وعزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله والله أكبر نبع أخيري محيط أبه ومسك نبع نبطه كان النبي كنت أنبان أنا نعنى سالوران نعنى كبتي ومسك نيرم نيرم
iya ya. Iki uswatun apa? Hasanah. Napa malaikat Jibril turun? Meh ngasar. Meh napa mau? Rek. Meh mas rek. Luar urung salat mergo bingung. Ngasar durung salat, malaikat Jibril temurun. Jibril ga pedang karo numpak napa? Jaran we mbah-mbane oleh ngimbo-ngimbo. Paham ya apa numpak jaran entar ya wallahu. Lam dawe malaikat Jibril. Loh, sampean kok pun nasu Muhammad. Kula sira. Kula kesenya yen apa pedang niku. Lah maksud e? Terus iki diterusake iki. Wong sing ngiring-ngiring pangan zaman tangkep wis doyo niku. Sawe kali Nabi. Ayo, budal ning bani apa? Lah bagi ne bani nafsu. Ba budal. Wallahi la tusallanna al-asra wa jazani asarse hatta wasaltum ila bani Nadir. Wong sing ngiring-ngiring mau tuang tepi kabeh pacane kabeh. Barange rampasin apa? Kabeh. Iki sing marai wong ngepung iki. Ali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setengah sahabat ana sing sangat ngasar. Mergo dhuwur wae urung dadi dijamak. Setengah sahabat sing ora usah ngasar kodho kenek wae kok iwan. Sing penting ora ngerampasi dhisik. Nah. Iki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane sampai peristiwa iki endi kapan ana wong Islam kok sajake menderita iki masih bakal apa kepenak ngaten. Niki supaya duwe yakin ainul yakin haqqul yakin. Mulane ning Allah Subhanahu wa taala alhaakumut takafu hatta zurtumul maqabir. كلا لسوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. لذي الله هل لكم التكاثر نعلينا إنك ويكابي أبوك نكين كينا الدنيا. Wong kapan ijeh seneng dunya, ijeh seneng akeh napa do, yane yakin niku ilang. Kok iki nahan apa? Kok iki apa? Upa'o? Apa? Mergo ijeh seneng napa? Dunya. Lah wong kok ora seneng dunya, ya pancen ilate wis rusak. Wae ra tahli. Ya Allah, ya Alakum takafuru hatta zurtumul maqabir. Ngalena ing kabeh saking duwe yakin mergo ngekengkeno dunya. Lah ngekengkeno dunya iku nek kasil, nek gak kasil tababut kuwar kawir hatta zurtumul maqabir. Sehingga kuwi ziarah kubur, mana nih mlebu kuburan. Ziarah nih ziarah mergo ning kuburan iku mau sedelok, mulane zurtumul maqabir. Moko wis terang. Lakinin ladzina taqaw. Lha iki dudu akhire Kanjeng Nabi duwe tangan. Asale disakan blas mu ana 7.5 sak Madinah politike napa wong Yahudi akhire Kanjeng Nabi dadi sugih mergo wong sing ngirim pangan karo wong sing ngepung iku berarti mengkhianati napa negara hukum badane diram pas perintah malaikat napa Jibril sehingga Muhammad duwe pangan ngerti nek wong Yahudi ku khianate kaya ngono. Repot karo gak iki, dirape dibalekno. Kuwah napa desem bertiwas serbane gedene ra karu. Wah, iki ya gara Arafat, ya. Iso dia kudu ngerti ra muga gak ngono iku ya. Fiya nuzulan min indillah. Nuzulan kelawan dadi apa jenenge pondokan kang dicawisaken kanggo dayoh min indillah sing kersane Allah wa ma indallahu kae barang kang sanae saning Allah wa min wa ma indallah
Amin wa ma'indallahi ku khairun lil abrar maring sing nglakoni padha bagus-bagus kabeh minta. Apa dunia ora usah kuatir, pokoke kowe tenan oleh ibadah, tawakal ning Gusti Allah. Allah nyukupi kaya dene nalika Kanjeng Nabi dikepung dening perang napa Ahzab. Jadi sebab bahaya sing ngono iku sangka ahli kita. Rupanya kalau orang Yahudi mulanya barang-barang sama ayat ini terserang sama ahli kitab wa immin ahli kitab biman yu'minu wa immin ahli kitab laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaikum wa ma unzila ilaihim khashi'in lillahi lash كرون بآيات الله ثمنا قليلا وإن من أهل الكتاب لقونوا فرنوا قيقونوا تجسيان قلت نعلي أهل الكتاب sehingga ya Gusti Allah ngerti non yeah. Kono nyala-nyala ning ahli kitab, nyala-nyala wong kafir, nyala-nyala eko, nyala-nyala sampai tumus hati-hati ora rido, hati-hati kowe. Ngerti nek sing gawe iku kabeh Gusti Allah. Paham men ya? Oh, dadi iki ajaran Al-Qur'an diwalik. Mergo barengaken kaya mengkono. Saiki diterangno wa innin ahli kitab. Lan setune iku setengah sang ahli kitab lama yu'minu yudhiyongkan iman yusiwong billahi klan Allah. Kaya juga teman-teman mergos setengah sangking gede nih Islam iku sangka ahli kitab. Iya ngono kersane Allah. Mulai ini Kanjeng Nabi yang jelain yang Medina. Jadi apa yang jelain Medina? Mergos wong Medina iku sekadung dikandani karo wong Yahudi. Bakal ono Nabi akhir zaman. Bakal ono nabi akhir zaman hijrah datang Medina. Mulane aku iki sampai manggon ing Medina krono arep mapak nabi akhir zaman. Mula kok iso kaya ngono lho iku wong. Gusti Allah iku juga ono kekuasaane lan kersane Allah. Mung karek mulu wae kok sedo ora sedo napa mulu. Iki wong ahli apa kita? Iki kabeh lakon iki teruji iman sing terakhir wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Wala ono ahli kitab sing iman, iki dino bibit. Wa innin ahli kitab wan setune iku setengah sang ahli kitab laman iku wong yu'minu iman wong billah ka'abdillah ibn salam ashabihi. Iki sing sangka wong Yahudi. Wan Najasyi lan Raja Najasyi. Iki sing sangka wong Nasrani. Wana unzila lan barang yang diunuma ilaikum minal Qur'an. Iman kabeh kene. Wana ojo nemen-nemen. Mulane jerung Jawa kowe nek gedeng ojo nemen-nemen semanding kowe. Wama unzila lan barang yang diturun nama ilaihim maring ahli kitab at-Taurat wal Injil. Khasi'ina khali khusyuk-khusyuk kabeh halun min domiri yukmin mura'an dirusofihi inggalum khasi'in maknaman ay mutawabi'in lillahi maring Allah la istaruna orang ngalapung akeh di ayatillah kan pura-pura ayati Allah allati indahum fitarat wal injil mi'na'atin nabi orang ngalap samanan qalilan ingergokan fitri orang gulai dunia mulanya mulanya kena mulang supaya ono sing mulang lillahi ta'ala. Orang gula doyo, iki gede-gede ini nopo ganjaran. Allah tikan indah mana sengaja fit Taurat wal Injil min naktin Nabi sama nang kalila minat dunia bi ayat muha kan itu menyatakan wakah ingkonesi naat khaufan korona wedi ala riasa ingat kasih jadi kepolo kasih ilyaihim kau ini penggawaian ilyani al-mu'minin ila Yahud ulaika uta ahli kitab al-mu'minun wong ahli kitab sing gelem iman lahum iku kedua ulaika ajruhum mutai ganjaran ulaika sawabu amalihim da rabbihim yu'tunahu
diparingi sapa akeh ing sarwaten kama fil qasas kaya ing dalam surat qasas innallaha kemunsuni Allah iku sariun hisab iku cepet rusak oleh niti periksa yuhasibu niti periksa Allah al-khalqa fi qadri misri naharin ing dalam kadar separuh rino min ayawid dunia mergo agar wong di hisab diri-diri langsung oleh hisab Gusti Allah ya siji-siji di hisab tak matemawan orang masih sama Tuhan tering kok lah kok dipanggilnya wah darah lima ngulan kok ya jadi Allah subhanahu wa ta'ala jadi bibit itu dikei bibitnya orang ansar sampai itu hakikatnya mergosong kok ahli kitab gini apa dari jurah yang Madinah lah gini ya orang ahli kitab orang gelem podo iman orang wis ngerti perkara apa dunia mergo gini kok yang ngono mergo sing dadi kepala orang ahli kitab wale elek-elek dawuhe Kanjeng Nabi wong ing dalem bab agama iku nek oleh nyekel agama krana kepengin dadi pimpinan wale angel ya wis salat aja sampe poso-poso Senin apa Kamis mergo wong gen salat nek salat tau dadi imam iki repot nek kapan-kapan ya wah akeh ngoten niku akeh mulane hati-hati iku penggaweane wong Yahudi inna iki peringatan nggih to nggih ora usah lah kowe ya mepodo niki lha nek diperingetno ngeten iki nggih to nggih ya ayyuhallazina amanu wale kadang-kadang pinjen kula napa sampean wah ngomong ngeten ya iki ngeten iki sakit tunduk lah nek tunduk nang piye nek pun tunduk piye ora kali kula iki sae daya lho kletek petele kepengin dadi napa kepala iki sing marai geger ora ilahi taala mulane wong Yahudi kasek ngono iku ya mergo ngono nanging umate Kanjeng Nabi jenenge umat marhumah umat sing diwelasi dening Allah pirang-pirang sing wis ngono kok isih tetep agamane Islam. Mongko wong Yahudi duwe ngono akhire ora iso napa iman. Mergo dheweke kepengin nek pancen mulang agama iso dadi napa pimpinan. Iki dhewena. Mane apa dine apa yakunu khairal anbiya wa ummatuhum khairul umam ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun ya ayyuhalladzina amanu iling-iling wa akekan kodoh iman ini penutup. Jadi surah Quran itu bagus sih. Saben-saben sak surat itu podo karo kitab. Eh? Podo karo kita suci. Mulane kadang dibaleni cerita. Kono sono cerita Nabi Musa, kok kono ceritane Nabi Musa. Lho rak dhewe surat. Paham ben ya? Jadi kapan sak surat iki podo karo kitab suci. Mulai ini dikai pangkal, dikai nopo ujung. Dikai pembuka, dikai nopo penutup. Dikai penutupnya kitab Al-Quran. Oke? Okay? Ini Allah subhanahu wa ta'ala nutup surat. Jadi nanti surat nopo ani, tak. Iku mang surat nopo sini. Ali napa? Imran. Mulane Ali Imran iku maknane keluargane Imran. Kowe ngerti Imran iku ana sing Imran pembukaan, ana Imran penutupan. Imran pembukaan yaiku ramane Nabi Musa. Imran penutupan yaiku mbae sayi apa ki bapake napa Sayyidana apa Maryam. Maryam ibnata Imran. Paham ibn ye?
Niki sampean gatokaken sampean ben surat iki ditutup kawan iki. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru. Bu iling-iling wong akeh kang padha iman. Samanangen-nangen. Samanangen iku piye yo? Kayak ngono. Biyen zaman Imran iku nurono Nabi Musa. Sareng Imran sing nguri nurunaken Sayyidahna Pomar, ya. Saman delok. Iku ra setok. Ulama ya kaya mengkono. Ulama biyen-biyen iku putrane ulama. Nggih? Ulama kuno putrane ulama. Sayyidina Ali nurun Sayyidina Hasan. Nurunaken Sayyidina Nabahu Husain. Sayyidina Umar nurunaken Abdullah bin Umar. Sayyidina Zaid nurunaken Khadijah. Ning bareng akhir iku kadang-kadang sing dadi kiai ku ora anake dadak mantune. Iku padha. Niki iki ora usah diomong-omong niki. Nggih to nggih. Ya. Niki Imran sing akhir kagungan putra Harun. Neng Harun ora iso dadi nabi. Mongko Imran sing dhisik Harun mati ketinggalan wae iso dijadekno napa? Nabi. Musa bin Imran, Harun bin Imran. Imran sing terakhir kagungan Musa dadi Harun. Neng Harun ora iso dadi nabi. Dua anak sing ketok wae rupane Sayyidina Umar yang mulanya ditutup nanti isi apa kejadiannya bareng wes Sayyidah Maryam orang isi itu jadi nabi kaguan putra keramat Maryam dua anak orang rabi dua anak kaguan putra Sayyidina Nabi Isa mulanya Sayyidina Isa ini yo gagal. Ning zaman Bani Israel diangkat. Kowe takapan takok Nabi Isa iku iso duwe pengikut akeh engko les mujun ning alam dunya. Ame bengene iki. Iku mergo didono entek-entekane Nabi. Zaman Bani napa Israel. Rasane iki yo ngono iki. Ulama iku mulane merontek, merontek. Saiki tambah. Biyen iku mantune luwung sithik. Ini langsungnya ini. Apa mana ulama ummati di manzilati anbiya ibani Israel. Ulama umatku itu kaya gini anbiya ibani apa? Israel. Ditutup kawan ini. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wa taqullaha la'allakum tuflihun. Ya ayyuhallazina amanu iling-iling wa akeh kang padha iman lazina isbiru sabaro kowe ya sabar wae udan gak medun upamane ya sabar gak ngira kowe gak mangan tak kandhani mesti mangan jalane ora usah modak batas Gusti Allah kok mau tuntun heh tapi insyaallah udan iki ora usah saiki rombok angel pergo kadung pindah ning Bantar. Ya lombok iku ning jenu lho tenak kadek ngalah ning Bantar. Bantar ngalah ning gone Bulu. Bulu ngalah ning Pasar Tiak Sarang. Bar kok Pasar Tiak ngalah ning gone napa Trangapan. Lho kok Trangapan gak iso ning Bantar neh. Mugo diara sing ora ngalehno jenenge to nggih. Iki supaya sampean nangen-nangen. Wis dileh ora gelem napa percaya. Oh panjen bekam niki napa dayange, Mbah. Lu kok iso ngeleh, lu iki sampean mah dadi no iman, nek wis iman wis dadi keparek menyang Gusti Allah. Nek wis keparek kowe kepenak, paham pun nggih? Ya ayyuhalladzina amanu iling-iling wa akeh kang padha iman, isbiru sabar sira kabeh ala taat wal masaa'ib, wis sabar kowe.
lan pira-pira musibah wa anil ma'asi lan saking pira-pira napa mak iya sabar iku warnane telu nggih sabar nglakoni taat sabar digawe panca baya sabar nomor telu ngedoi napa mak iya telu niku lho nggih sause sabar ditambah pingkat waso biru lan betah-betahno sira kabeh iki anu penutupe iki dadi kowe wis sabar nglakoni taat wae sabar ya maknane sabar taat iku sing jejeg kene wis lunang wektu aja mau tinggal kowe nek wis taat yo aja mau tinggal mulane aja nemen-nemen gila-gila bisa terus kagak mereka gak bergojo bareng-bareng lokor itu dinilai ora sabar wis kadung gulem tajud iya kobliah badiah iya wis wiridan apa? Iya terus dicoba gak kuat taqabbal Allah minna minkum taqabbal ya rahim wis sabar sing tahan ngelakoni taat saiki nek lima waktu iku nggih aja sampai goteng nggih was iku dari sabar ala ta'ah nomor loro sabar musibah jadi ini ada orang kok ngelakoni ape jejek kesan mesti dikai coba dikai musibah iki ujian kok nangis dikai musibah iso tahan kue akhirnya kue diparki keenak nek wis dikenaan kowe ora sabar nglakoni napa maksiat. Paham ya? Iki Allah mulane ngoten. Ditelu. Waso biru lan betah-betah sira kabeh al kufar. Ing pira-pira wong kafir. Iku ya kowe kudu sabar. Kono wong kafir numpak motor mabur ngetan ngulon kowe bis wae kok arang. Arang, ya kudu kok sabar-sabar no. Betah-betah no kowe ya. Mugisa ngalano, ngalano hawa nafsumu aja sampai keterus napa kentir. Wetani ya sabar, aja katemu hitung timbang ini anggo tak jual bareng dijual dekne lho kon tak duwite. Iya leres mboten iki. Wasa biru lan betah-betahna sira kabeh al kufara ing pira-pira kafir. Wes fala yakunu mongko aja ana sapa kufar asyadda iku luwe banget sabron apane betah ningku. Jajal saiki kuwe angen-angen wong kafir iku sabari kaya ngono betah. Gak duwe terima mangan bubur. Neng wong Jawa kok ora kok malah utang bang dienggo tuku sate. Iki dhewe waswas biru. Dadi waswas biru iku sambungane kowe delok wong kafir. Aja sampe kowe kalah sabar karo wong kafir. Sabenere wong kafir kok iso enak iku mergo yo sabar tahan. Nalika dagang cilik iku tahan, ora kok terus dagang cilik terus sate-satean. Nggih? Terus entek-entekan. Sajae wae kok yo-yo wong Islam ya. Wonten rinter, wonten rezeki bah, lho dadae. Nang ngulai muni ngono iku bendang entek duwite, nek wis entek dan takobbal Allah minna wa minkum takobbal. Ya. Iki wasa biru kasire. Aja sampe wong kafir iku luwe sabar. Iki Allah gawe perimbangan. Jadi ora ana wong kok iso diparingi mulya kaya mengkono. Masih wong kafir, masih wong Islam mergo melalui ujian. Betah-betah nempet dawa nafsu urung tuwe sugih saiki di empat mana? Nangan bubur iya? Yeah? Kok nangis rojok suke nangan apa mie
Minggu kan mau pira ta? Kau selalu tak suka si teh mie si campur apa ni? Tak. Orang-orang suka tu ni pasar sarang nyate nyematnya, mot anak orang diopeni. Ifal usabiru. Warabitu on nyantang sirokabe. Nyantang apa? Zaman dia nyantang jarang. Saiki nyantang hawa nafsu. Mulanya jarang ni pondok iku ribat. Pondok torekot iku ribat. Dikantang. Wadana jeruk khawat atau rokokan. Pemenang ngelelet. Ya. Ambune ra enak ra karuan ya. Iku aja. Wong kowe iku nyantang gawa nepsu. Warabitu lan nyantang sira kabeh. Mbok kancang aklimu jeneng sira kabeh alal jihad ing atase merjuangno. Ya merjuangno apa? Merjuangno kemenangan zahir lan kemenangan batin rupane merangi hawa nafsu. Jadi iki Ya ayyuhalladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu. Iki kabeh atap-atap kabeh iki. Jadi iki kabeh asale ya ayyuhalladzina amanu sabiru. Iku umum. Saiki dinyatakno isbiru wa sabiru betahno kowe. Hubungan karo wong sing ora agamane Islam kuwi sing betah. Yen delok mangsane betah iki. Nggih. Betah. Betah wasabiru iki. Iki Allah oleh gawe tafsir kaya mengkene iki, nggih. Dadi biyen wasabiru betah kowe olehmu perang, kene ora perang ya betah oleh berjuang. Kowe diiming-imingi ya kudu ora kena diiming-imingi. Kowe saiki bareng karo wong Yahudi Kanjeng Nabi oleh betah. Betah. Ora ana dalane. Tapi bareng Kanjeng Nabi bar perang Khandaq. Wong sing dipuliti karo Kanjeng Nabi ngirim pangan. Iku sing ditangkepi. Lho gini sing ora ngirim pangan kok dibarno. Ya betah. Aturane lha beda karo wong Islam saiki pancane keprok ra uwes lho ya. Aturan jere kaya ngono. Hah? Ku sampe oleh nglakoni gerak ngerusak melanggar peraturan sing berlaku. Ini jenenge maknane ora wasabiru. Iki jenenge Nabi uswatun hasanah. Wong sing mlebu Islam dikon ngandani, "Weh, kandani ya iko kandani. Hati-hati." Nek ngirim pangan mesti ditangkep. Suka wong sing ngepung semen parah. Wong nek wis bar ngepung sapa sing kuwasa gak Muhammad meneh. Bubarang wis bar kuwasa wong sing ngepung Melayu bar perang napa Akhzab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing ditangkep ya sing ngirim pangan mung sing salah. Dene sing gak ya dibarno. Wasabiru warabitu. Iki ayat iki. Ojo barang ahli kitab niki urut-urutan tafsir. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru warabitu. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullah. Dipatri saiki kabeh iki tafsir isbiru. Wasabiru warabitu iki maknane wattaqullah wedya kowe Allah min afil am alal khas saiki sabar iku telu as-sabru ala ta'ah as-sabru anil ma'siyah as-sabru alal balah telu ditambah nek mok luwasno as-sabru ala syukri ni'mah hakikat sabar iku ya iku ittaqullah. Nah, dilengkapaken isbiru wasabiru warabitu. Iki mudono nek berjuang iku ora nonteke. Nanging kowe tata carane kudu roh suasana lan luang lingkup.
Kanon ta'e ila yaumil kiamah. Mulanya dikai warabi itu tetap. Orang wajah itu jajar. Allah yang ngendika kaya ngene iki. Jadi kue mujahadah ingat asin duwe mempertahankan agomo iki ila yaumil kiamah. Sarane waso biru waro bitu. Jadi ayat-ayat ini ada wajah itu, ada macam-macam. Jika itu tutupan yang umum dengan Allah, wasabiru warabitu. Maknanya wasabiru kue tahan. Kue ngerti wong kafir kok bisa kepena itu, mereka tahan. Orang kaya kue urung dia utang bangkitir munggu nyate. Warabitu murabatah iki sambung karo wong kafir ora dikai wajah hidu saiki disimpulno kabeh kuwat takullaha wadya kuwate ing Allah fi jami ahwalikum iki min atfil am halal khas la'allakum supaya sirabe iku tuflihun tafuzuna bil jannah wa tanjuna lan nurusin kabeh minan Allah قولا يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولا يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق في قلبي محمد سيد الكونين فقاليني والفريقين من عرب ومن عجم مولا يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق بقلبي نبينا الأمير النهي فلا أحد أبر في قولي لا منه ولا نعمي مولا يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق لكل بي هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهواء لمقتحمي هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهواء لمقتحمي هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال مقتحمي هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال مقتحمي هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال مقتحمي ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم
أجمعين. ربنا انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم يا إلهنا وسع لنا أرزاقنا واشرح لنا صدورنا ونور لنا قلوبنا واجعل لنا الراحة والسكينة واطمئن دنيانا وأخرانا واصلنا غيث الغيثاء واصلنا غيث الغيثاء واصلنا غيث من المغيثاء واجعل أرضنا أرضا حصبة يا إلهنا مضطرة تنبت يا الله تنبت زرعا يا إلهنا حتى يكون به يا الله حتى نكون به على سكينة وطمأنينة وراحة دنيانا نعبدك يا إلهنا ولا نعبد غيرك واتقبلنا يا الله ولا نعبد غيرك فأحينا وعمدنا على الإسلام والإيمان وصلوا على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله رب العالمين. Anu jeng ahad lo anu gak kecamel ni. Musa ahad dok jeng. Tak suahad ni. Ngalih. Ahad. Suahad prei lo.